Dedek, dah, linuk dewe. Udah lah ngingeti. Api tembak ta. Udah lah. Dang kentung. Dang kentung. Hei. Wah. Wah. Oh, argue asite. Wah. Kinuk-kinuk. Kinuk-kinuk awake. Tangane lho 5 dicekel lebok nih kabeh tok malah. Oke. Ditembak. Iki lho, matol-tol kali. Endi? Ini kan tak ilang. Ditukokne wae ini. Kocone iki. Iki jabut berarti? Jabut tuh kok nanyar loro wis pasang paling pira? 170 kok. Ya 1 sama ini. Si enek lampune kok. Ben aron urut tahu jenenge. Mbok ame-ame dilupa. Mbok ame-ame dilupa. Mbok ame-ame dilupa. Ye. Ame-ame dilupa. Wah. Sikil mbok garu gede nggo tangan iki. Desa ta Pak ya. Ginuk-ginuk. Harga. Pak ame kerja lho Bapak. Lah. Moli. Lah. Moli. Bah. Bah. Numpak anu. Pak troli ya. Mas Yaki troli ini gorengnya Mas. Mas. Yaki. Troli. Ning jopo kene. Troli ini gorengnya nggo jopo kene lho. Troli ini adine ndi? Lah iya kok rene. Kene kon jogane Bu ya. Moli tak seneng ya? Molly juga ngerti nek kuwi. Dilatih. Alon. Toklek kok. Alon. Oh ini. Allah. Digoreng. Ngarepe wae diganjel kene anu. Kene apa? Ki aja ndunggluk. Lah ngarepe diganjel ini kan gak anu. Siap-siap, Dek. Oh, Dek. Urung tali lho. Hah? Gak tali. Wis sih. Ngen weteng iki. Wis lho iki. Oh. Aku kira. Oh, nembok dorong. Alon wae. Lho, Molly lho. Yang sik alus wae. Ah, ngono kuwi wae. Alon wae. Muter-muter kene sing alus wae. Lagi ngiti anu wae Molly wae ya. Ora rekoso no. Godak Kang. Kok godak. Alus iki, alus. Ah, ngono kuwi. Dek, gimana Dek? Gimana wae? Alon Dek. Ngodak mumut. Ya Allah. Sampai gagel. Aku kesel, Pak. Dah, tak gagel enak lho. Pak atau Pak gagel. Heeh. Allah. Sampeyan aja kenceng-kenceng. Oh ngiti Molly kok. Hargane pupune. Ngiti Molly. Ngentrok-ngentrok iki lho, Dek. Aja anu kene wae. Ngapa ndak loro? Lho, mak ndundut ngono, Mak. Ojo miring-miring ngene, Kak. Lah sing halus ngene wae. Miring kok wong e kok. Gak lek kuwi lho kenteng.
Makan ngono sing halus bae. Sing halus. Bantal. Bantalnya ning tak kertas sumpah kene karep. Nah, sing halus ngono kuwi ana ngono kuwi wae. Aja mbak ndundut-ndundut aja. Mulai tenang ngono ki daru-daru. Heeh, pengen ndak. Muter rene aja ngrunjal. Dik, Kalau sini lagi. aja ngrunjal. Adike tak gundak-gundak. Teko. Nah, sing halus kuwi wae. Kuku dhewe kok. Hei. Hei. Iya. Sekalian muter. Nah, wes muter. Grunjal, Dedek. Heeh, ono. Ini bos. Kan adine budi kan jangan kok ngene adine bos. Kowe jangan lama. Ini teke. Ini terkelas ya. Gak sabar. Hup, es. Burung. Hup. Ini aku kok. Ah. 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 Kau di budi ku ya. Pak Budi. Ini ada, Mbok. Mbok, ini ada, Mbok. Pimpinnya ya. Nah, muter kene. Muter kene. Nah. Ah. Anak-anak cuma banter lho. Sikilmu apa? Ada yang dua-dua lagi. Aduh, sih. Aku dokter yang Muter kono, muter. Sikile kok ora pas ngono, Mak? Mak, sikile kok ora pas ngono to. Miring toh? Heeh. Bocah we miring. Iki ora pas ngono. Sikil maksudnya ben padha ngono toh? Heeh. Saya pangkalane ya. Pancatane ning ngisor iki, Mbok Glo. Ora nyampe. Ku nyampe. Ah, taruhan tar dah. Dah, Mas. Anjir, kenceng iki. Oh, Aku pakai bahasa lho iki. kerjaan. Tinggi kok. Iya. Lanang lor. Oh. Iki ini lho, Bos. Aja. Miring. Amma miring. Hei. Wis anu ora kok tak mireng. Menang yo. Oh, mandek dah. Nah, ya. Derek. Mana? Aku penak. Ah. Bela. Karepe mlaku terus. Iya, Teh. Gayane. Piye? Iki lho, Mbok. Awil-awil ngono kok. Oh, dene ngomong nek. Wis? Pun? Mpun? Nah, adek. Nah. Ayo miringi, Mak. Garene, Mas. Wis Mak, mak miring ngono, Mak. Saya miring iki piye? Ini ya, Mas. Bela saya tak ganti le, Mas. Yang sini. Dede miring adimu lho. Dia mirip pernah esek. Gak pernah nih.
Loro menang rasa. Rusak kok. Gonjal-gonjal. Mas. Engko nek anak jujug wis pinter. Nek rusak kok. Gurene. Lho, medhuk to isa. Iye, kemo. Juga suruh awak. Cedakno ana cedakno. Nah. Gurene Mas, cedakne Mas. Lang. Ikon nek. Sore wek, sore ya Mas. Ini sore. Urung kok. Walah, ngentengi anjane. Dingeti wae lho. Gede. Dingeti wae. Dingeti wae. Wah. Wah. Loncat. Loncat e. Ngecos. Loncat e. Ruangan 5 lebon ruangan kabeh mbok widine metu Pak. Gorene. Oh, arep yaki wi. Rusak nih. Ejek jeng dolan ndak. Engko nek wis adine iso anu iso. Tong litas. Oh, dolan HP kono. Mak beli. Ya Dik ya. Engko rusak ya Dik ya nggone harga ya Dik ya. Gendang. Ah, lah. Mumbul ngono. Ya. Anu mumbul ngono kak. Ayo nek mboke gendong kalah. Gonjal-gonjal. Iya. Lho. Loncat. Loncat dhewe lho, Pak. Lah ya. Aku ngikutin ndek. Karepe ngene iki mbok dijak ngono ya, alah mau totot ngono ya lho, ajak medhuk ngono kae, mblurut ngono. Karepe mlayu ndang ya. Ayo karepe. Goyon. Oh, atek iki bengkong. Tengu ae cek bengkong kok. Gen sehat ya, Dek ya. Waduh. Lulah. Loncat terus, Sak. Loncat. Pipine wing gambre nyampean. Loncat. Irungan Loncat tuh. irungan ra ketok lho. Entuk pipi. Loncat ante. Muangane mak bleng kowe lho. Ora enek setengah jam wis entek. Iki jek tak godhog tak dangne apa lah sego sangka TikTok ngono ki senek ati ampelang ngono ki lho mbok wis anu Kan giling. beras ngono tak giling mau nggih. Ndono awake malah tambah pupumu iki. Harga Mana oke gemuk ya. Waduh. Nyandi karo. Tuh, moli tuh. dilatih moli yen mbok ngerti apa? Lho. Ngerti juragane mesti gak. Biasane kirane kan roh anu dia anu. Bubuk, Nang. Alah. Mau gelung jaluk ini kok. Kan makin sehat tak loncat sikile. Ajak ngene. Sikile loncat iki anu. Gawe gizi. Kesel. Ini gundele kesel. Heeh. Diinget-inget raline lho. Ya iya. Raline dingeti wae. Walah. Wis wae kesel Nang. Hukum lantang. Keringet lengket awake kok. Keringetan. Angger digerak kan anu kena panas iki lho, kabeh nyekel. Oh. Iki ngene aku iki ngono. Tumpak nang bengkok ae. Aku udah mulai banyak mbakku. Lihat ini. Konjuran nyapu aku gitu. Oh alah. HP-mu kok kere ning kono?